Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirullah ilaha wa li syafa'ati rasulillah wa bi barakati kalimati allati la ilaha illallah muhammadin faqadu khasati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para jamaah, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur marsadalah Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu utawi sakehe puji, pujalan puji iku lillahi tetep kagungane Gusti ingkang murbeng dumadi. Rabbil alamina Gusti ingkang murbeng dumadi, Gusti sealam sedaya. Minggu wingi dugi pembahasan tentang ilmu kalam, pembukaan kitab niki Ad-Dururul Bahiyah, pembukaan niku ilmu kalam. Wingi pun dugi pembahasan tentang iman. Iman niku nekat, nekodaken utawa nekat. Pokoknya jenengan paham ora paham, kepengin ora kepengin, mudeng ora mudeng, seneng napa susah, pokoknya nekat. Gusti Allah niku sewiji. Gusti Allah sewiji nggak ada sifat kesempurnaan. Misalnya Gusti Allah niku adil, keadilan Gusti Allah niku sempurna. Terus jenengan ampun nate gara-gara misalnya usahane bola-bali gagal, susah masalah yang akeh, awak kepada lara-lara mboten mari-mari, kemudian nganti batin Gusti Allah mboten adil. Terus niku jenengan age-age ndandane syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Gusti Allah sewiji. Terus Gusti Allah nurunaken malaikat. Terus wonten nabi, rasul, terus kitab, terus hari akhir, terus qada dan qadar. Nah, sing paling angel niku qada qadar nggih. Angel ngelakoninnya maksudnya. Terus sepoke sedaya kedadian, sedaya sing kula adepi niku sedaya kersane Allah Subhanahu wa taala. Kula seneng ora seneng, ngadepine bombong mboten bombong, paham mboten paham, sedaya niku saking Allah Subhanahu wa taala. Sepoknya dipaksa, atine dipaksa, nekat, paham, mboten paham, dipaksa. Kabeh niku saking Allah Subhanahu wa taala. Sing senenge iman kados niku. Sepoknya maksa ati, kon nekat, nekatna ati bahwa Gusti Allah niku sewiji sedaya iman kepada kota kedar sedoyo kedadian sing kulo adepi kulo lampai niku sedoyo saking Allah Subhanahu wa taala. Mbuh niku rupa kedadian sing nyenengi betai kolibati kan betai terus oleh nikmat betai
utawi perkara sing mbebohi lara mbebohi rugi mbebohi hartane kecolong wong mbebohi dan sepiturute iki niku sedaya saking Allah Subhanahu wa taala. Niki anggere kados niki tak kepenak gitu. Kadang anggere lagi ngalami dhewek niku kelalen. Gara-gara saking nopo niki? Saking ketune saking emosine nganti kadang-kadang kelalen. Nah, makane kedah di anyar-anyari kados niku. Bahwa sedaya niku saking Allah Subhanahu wa taala. Pun kula lajengaken tentang faslun fi ma yajibu li maulana jalla wa asya wa ma yastahilu wa ma yajuzu fi ma tetep ing dalem barang yajibu kang wajib li maulana kaduwe pangeran kita jalla wa asya tawa asya wa jalla mohu agung turluhur wa ma yastahilu lan perkoro yastahilu kang mustahil wa ma lan perkoro yajuzu kang wenang. Yajibu ngalaku li mukallafin wajib ing atase saben-saben wong mukallaf orang dewasa sarangan miturut syara ay arifa ing yento ngawruhi ma ing barang yajibu kang wajib fi haqi maulana ing dalem hakke pangeran kita jalla wa azza moho agung tur moho luhur wa malan barang yastahilu kang mustahil wa malan barang yajuzu kang wenang. Wa jumlatu dzalika utawi jumlahe mengkono-mengkono kabeh iku ihda wa arba'una apa nang akidatan 40 ji ngakidah. Nah niki cerita membahas tentang akidah wau nggih. Wau bar membahas tentang iman kepada Allah kantu seniki membahas akidah 50. Akidah 50 niku sing 40 ji akidah mengetahui Allah sing sanga mangke mengetahui sifat-sifate Rasul. Akidah 50 nate mireng iki. Nate mireng. Nah niki ternyata wajib niki. Ngalam mukallafin ing atase saben-saben mukallaf niku ngaweruhi ngakidah 50. Niku wajib niku. Teng mriki wajib niku ngaweruhi. Kados teng sing napa? Teng mriki berjalan kan diapalaken iki, diapalaken. Maksudnya sifat 20 niku, mungkin nggih, mungkin. Al wajibu utawi kang wajib minha saking 40 ji. Dados sawau 50 niku dibagi jadi dua nggih, 50 diperang jadi dua. Siji sing 40 ji, sing separo sing sanga. Nah, sing 40 ji niku sifate Allah. Sifat kangge Gusti Allah. Al wajibu utawi sifat wajib minha saking setengah saking 40 ji iku ngisruna jumlahe 20. Wal mustahilu utawi sifat mustahil iku ngisruna 20 wal jaisu utawi sifat jais iku wahidun siji. Niku sing sering nggih puji-pujian Allah wujud kita mbako lagune pripun iki manjamal apal nggih ya Pak apal sedaya apal lagi pun lagi ini pelajaran zaman alit nih malah sering ngebuji-bujian nih Allah wujud kita mbako mukhlafatul lil hawadithi qiyamuhu binafsihi apal bagus qiyamuhu binafsihi wahdaniyah kudrot irodat ilmu hayat sama basor Badiron aliman hayan samian basiron mutakaliman sedaya wonten kang dosa 20 nggih. Nah niku jenengan wajib ngaweruhi. Teng mriki yang diwajibkan niku ngaweruhi. Teng mriki mboten wonten petunjuk utawa catatan kedah dihafalkan niku mboten.
Yang penting niku ngaweruhi. Tapi menurut tradisi para sahabat, para ulama, para santri niku diapalaken. Karena dalane weruh utawa ngaweruhi niku kelawan ngapalaken. Makanya diapalaken. Allah wujud kita mbako mukhalafatul lil hawadithi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah kudrat irodat ilmu hayat sama basor dan seterusnya niku. Niku sifat wajib 20 sing wau niku. Nah sifat mustahil yang 20 niku kewalikane niku jane kewalikane wujud niku artinya ada utawa wonten berarti kewalikane mboten wonten. Terus niku lan sak piturute dugi 20 niku. Ketika jenengan ngerti maknane wujud maknane ada utawa wonten, kidam maknane dahulu, bako maknane kekal, mukhalafatul hawadis maknane berbeda dengan alam, qiyamuhu binafsi maknane berdiri sendiri, wahdaniyah maha esa atau sewiji kudrot berkuasa, irota berkehendak, ilmu mengetahui hayat hidup sama mendengar basor melihat kalam berfirman lansak piturutan niku. Ketika jenengan pun ngertos maknane maka kewalikannya paham jenengan anu otomatis niku. Sifat mustahilnya berarti paham karena niku kewalikannya. Nah niku teng aqidatul ngawam nggih wonten nggih ketika jenengan mangke mboten apal saged merujuk teng aqidatul ngawam wonten buku perjanjian niku teng wonten kemudian sifat jais sifat menang pun di tembe sifat menang niku wal wahidu tawi kang siji al wal al jaisu tawi sifat menang fi haqqillahi ta'ala ing dalam hak Allah ta'ala wa huwa tawi sifat jais iku fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu sifate Gusti Allah sifat jais niku setunggal tarku fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu Gusti Allah wenang ndamel sewiji-wiji utawa mboten ndamel niku. Gusti Allah ndamel alam semesta niku kersane Gusti Allah kiyambak mboten wonten sing mempengaruhi mboten saged wonten mboten wonten sing nyegah mboten wonten sing perintah mboten wonten sing ngalang-alangi atas niku. Niku sifat jais Allah niku mengalah sifat jais hak prerogatif nopo istilah hak mutlake Allah Subhanahu wa taala niku sifat jais ini. Gusti Allah badhe menciptakan menungsa sing jenenge Usman nopo mboten niku nggih kersane Allah mboten wonten sing perintah mboten wonten sing nglarang mboten wonten sing ngalang-alangi Gusti Allah badhe ndadosaken Usman niku lanang utawa wadon niku nggih kersane Allah. Gusti Allah badhe ndadosaken Usman umure mung setahun misalnya niku nggih kersane Allah Subhanahu wa taala. Niku sifat jaise Allah Subhanahu wa taala. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Fi'lu niku agawe kulli mumkin saben-saben perkara kang mungkin autar kuhu utawa mboten agawe arep gawe ora gawe niku kersane Allah kados niku gawe ora gawe kersane Allah niku kados niku niku sifat jaisi Allah Subhanahu wa taala wa yajib lan wajib ngalahi ing atase mukallaf ayarifa ing ya dong awruhi adillatal ngako idi ing alate biro-biro akita al-madhkurati kang den sebut walau ijmalan senajan ijmalan utawa global
bi ayastadilla kelawan yento nuduhake ala kulli sifatin ing atase saben-saben sifat biwujudil makhlukati kelawan wujude makhluk kahalkil arti wasamawati kaya dene ndadekake bumi wasamawati lan pira-pira langit waya jibulan wasib ngalahi ing atase mukallaf aidan halemane ayarifa ing eta ngawruhi maya jibu ma ing barang ya jibu kang wajib hakir rasul ing dalam hakke rasul rasul pira-pira rasul alaihi salatu wassalam wa amalan barang yastahilu kang mustahil wa amalan barang ya jusu kang wenang wa jumlatu dzalika tismun jumlahe niku 9 fal wajibu utawi sifat kang wajib iku asidku wal amanatu watablihu wal fatonatu sifat sidik amanah tabligh fatonah iku sidik jujur utawa serius temen artine kados niku nggih wal amanatu amanah Kanjeng Nabi niku amanah batablihu tabligh niku menyampaikan Gusti Allah niku sedek Gusti Allah Kanjeng Nabi niku sedaya sing berita saking Allah niku disampaikan sedaya mboten wonten sing ditutup-tutupi mboten wonten sing dirahasiakan sedaya disampaikan sedaya wal fatonatu lan fatonah niku cerdas maknane sidik amanah tabligh fatonah niku wajibe sekawan mustahile kewalikane sekawan niku juga sekawan kewalikane sidku niku al-kidbu kewalikane amanatu niku al-khianatu kewalikane at-tablighu niku kitman kitmanu sa'in lan kewalikane fatonah niku baladatu bodoh ya nggih niku wal jaisu utawi sifat kang jais bagi rasul fi haqihi min dal mahaka rasul iku ma huwa minal a'radil basyariyati ma barang huwa kang utawi sifat jais iku minal a'radil basyariyati saking sifat kemenungsan allati kang alati latu adi kang orang nekani ila naksin waring sifat kekurangan fi marotihim ing dalem fi marotihimul aliyah ing dalem nopo-nopo ing kang den perintah kal akli kaya dene sifat ma'am dahar wasurbi ngombe wal jima'i jima' wal marotilan mara nah sifat jais bagi rasul niku setunggal bahwa rasul niku memiliki sifat kemenungsan kaya dene menungsa pada umumnya ya dahar, ngombe, jima, sakit, gerah atas niku sifat jais bagi rasul sifat niku sedoyo seket nih ngakidah seket akidah seket terus niku minimal jenengan nate ngaos lah kados niku mawon. Minimal nate ngaos, nate mireng wonten ngakita 50. Sing 50 niku dipecah 41 sifat bagi Allah, yang 9 sifat bagi Rasul. Makin dipecah malih, yang 41 niku dipecah dados 3 malih. Sifat wajib, sifat mustahil, sifat jais. Nanti juga yang 9 ini dipecah jadi 3. Wajib, mustahil, jais. Terus intinya ngakidah seket niku mung membicarakan 3 hal. Intinya kados niku. Ngakidah seket intinya berbicara tentang 3 hal. Sifat wajib, sifat mustahil, dan sifat jais. Sifat menang, wajib bagi Allah lan wajib bagi Rasul kemudian sifat mustahil mustahil bagi Allah mustahil bagi Rasul lan sifat jais jais bagi Allah dan jais bagi Rasul sedaya jumlahe 50 akita 50 sing sering nggo puji-pujian mung sifat wajib bagi Allah tapi sifat
wajib bagi Rasul mboten nate ngomongi mboten nate wong puji-pujian sidik, amanah, tablik, fatonah dan itu kata sedereng, kulon sedereng nate krumu tiang puji-pujian sifat wajib bagi Rasul itu wajib, ini jenengan wajib ngertos minimal nate mireng nate ngaos bahwa akidah seket niku wajib diketahui. Syukur saged apal. Syukur saged apal. Syukur pisan paham. Nah niku. Teng mriki sing wajib niku paham. Sing wajib teng mriki niku ayak rifa ngawruhi utawa paham. Syukur kata seniku. Kulo baleni mali minimal jenengan mboten saged paham ya apal kata seniku. Mboten apal ya sing penting pun nate ngaos. Nate ngaos. Ngenjang ketika misalnya wonten sing tanglet ditakoni malaikat misalnya nggih. Sing jawab mawon kulo nate ngaos tapi mboten paham. Iya kata seniku niku akidah seket sifat global ini akidah seket niku intine terdiri dari tiga hal sifat wajib bagi Allah sifat wajib bagi Rasul sifat mustahil bagi Allah sifat mustahil bagi Rasul sifat jais bagi Allah sifat jais bagi Rasul sifat wajib niku maksudnya wajib ada pada Allah ajib sifat niku wajib diletakkan utawa disematkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Nah, sifat mustahil niku kewalikane yang tidak boleh disematkan utawa tidak boleh dialamatkan kepada Allah utawa kepada Rasul. Lah sifat jais niku sifat boleh ada, boleh tidak kata sedikit maksudnya wenang wenang bagi Allah, wenang bagi Rasul wajib, mustahil, jais wajib, mustahil, jais wajib, mustahil niku kewalikannya wajib nek jais mboten kewalikannya karena anu telu tok wajib, wajib, mustahil, jais. Nah, sing loro niki wajib, mustahil niki kewalikane wajib, dadi jumlahnya pada. Nah, jais niki mung siji tok nih, masing-masing satu. Di sifat wajib bagi Allah nggih setunggal, sifat wajib bagi Rasul nggih setunggal. Sifat jais bagi Allah setunggal, sifat jais bagi Rasul nggih setunggal. Pun kados niku nggih. Niku aslinya niku jelimet banget membahas niku. Kulo persingkat mawon ben mboten bingungi. Fahum bismillahirrahmanirrahim fahum mongko utawi Rasul alaihi wassalatu wassalam iku akmalun nasi sempurna-sempurnane menungsa ngaklan ing dalem akale wang ilman lan ngilmune. Fa'asahum ngutus ing Rasul sapa Allahu Allah wa azhara sidqahum lan wa azhara lan nglahi azhiraken sidqahum ing sifat kejujurane Rasul bil mukjizati kelawan pira-pira mukjizat azhirati kang zahir utawa muncul. Faballahu mongko butulake utawa nyampe akan amrohum amrohu ing perintah Allah wanah yahulan larangane Allah wa wa'dahulan janjine Allah
wawangi dahu lan ansamane Allah. Faballahu Rasul niku tugasnya menyampaikan nopo ingkang dipun perintah saking Allah lan nopo ingkang dipun larang saking Allah. Wa'dahu lan janjine Allah niku maksudnya surga. Wa'angidahu lan ancamane Allah niku maksudnya neraka. Surga neraka. Surga niku janjine Allah, ancamane Allah niku neraka. Wajibulan wajib ngalih ing atase mukallaf aidan halemene ayarifa yen to ngaweruhi ar-rusula ing rusul al-madhkurina kang den sebut fil Qur'ani ing dalam Qur'an tafsilan hale terperinci wahum utawi rusul iku khamsatu asruna 25. Rasul sing disebut teng Quran niku 25 jumlahe. Menawi nabi dan rasul ya, nabi dan rasul disebut teng Quran niku 25. Sing mboten disebut niku kathah. Menurut riwayat sing mboten disebut teng Quran niku jumlahe ribuan. Tapi rasul niku sing disebut teng Quran nabi dan rasul nggih niku 25. Wa amma ghairuhum anapun sak liyane wa amma ghairuhum anapun sak liyane rasul fayajibu mongko wajib oleh ngatese wong ayarifahum yen to ngawruhi ijmalan hale globalan mawon. Nah, terhadap rasul yang 25 kulolan panjenengan diwajibakan ngerteni sewiji-wiji jenenge siji-siji maksudnya. Niki nggih kudu apal nggih. Minimal apal jenengan. Utawa nate apal kados niku nggih. Nate ngapalaken maksudnya. Minimal kados niku. Sementara untuk rasul-rasul yang lain yang tidak disebutkan di Quran niku nggih mung ngertos mawon secara globalan mawon bahwa ada rasul yang tidak disebutkan di dalam Quran. Waya jibulan wasib ngali ngatasi mukalaf aydan khalimeneh ayata kita yento nekotake anallah satamani Allah subhanahu wa ta'ala iku bahasan nabiya bahasa ngutus an nabiya ing nabi al umiya kang umi al arabiya kang bangsa Arab al quraisyya kang bangsa Quraisy al hasimiya kang keturunan Hasim rupane sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam birisalatihi kelawan risalah Allah ila kafatil kholki maring sekabiane makhluk al-arabi kang bangsa Arab wal ajam lan di luar Arab wal malaikatilan malaikat wal insilan menungsa wal jinilan jin wal jamadatilan benda mati makhluk benda mati benda tak hidup maksudnya. Nah Gusti Allah niku ngutus rasul kanjeng Nabi Muhammad maksudnya al umiya kang gadhe sifat umi umi niku napa nggih cara teng mriki niku polos niku nggih apa anane ngatos niku polos utawa apa anane terus kemudian sing wastane umi niku tidak bisa bahasa tulis niku mboten kata niku karena bahasa tulis niku kaitannya kali sifat fatonah cerdas niku nggih umi niku diartikan sing pas niku anu wau niku polos utawa apa anane ngatos niku
polos apa anane utawa blakas suta utawa napa sing nggih. Sekatas niku nggih. Apa anane terus niku. Jujur apa anane polos niku umi. Kanjeng Nabi niku ala Arabia bangsa Arab ul Quraisyah suku Quraisy al Hasimiyah Bani Hasyim. Wa anna syariatahu lan sak temene syariate Kanjeng Nabi Muhammad iku nasakhotis syara'i al mutaqaddimata menasih utawa dandani utawa menyempurnakan saringat-saringat ingkang sampun nabi-nabi sebelumnya dan atau menyempurnakan syariatnya nabi-nabi sebelumnya. Wa anallahu alan satamani Allah iku fadlahu mutama'aken Kanjeng Nabi Muhammad ngala sairil makhluqati ingatase sekirene utawa sekabehane pira-pira makhluk. Wa mananga sihata tauhidi nganyarake tauhid biqolihi la ilaha illallah kelawan lafal la ilaha illallah illa in adofa kejaba yento lafad anatiku kang ngucapake ilaihi ma ring lafad muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah wal zama subhanahu wa ta'ala al-holqot tasdikohu ing kedadiane kejujurane Kanjeng Nabi fi kulli ma ing dalam saben-saben barang akhbaro kang ngabarake bihi kelawan manganillahi saking Allah min umuri dunya saking pira-pira perkara dunya wal akhirati lan perkara akhirat wa yajibulan wajib ngalih ingatase mukallaf aidan halemne ayari fayan tang awruhi anan nabiy sallallahu alaihi wasallam saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wulida bimakata. Terus niki kewajiban untuk mengetahui biografine Kanjeng Nabi. Terus niku biografine Kanjeng Nabi. Wau mengetahui sifat-sifatnya Kanjeng Nabi, saniki mengetahui biografine Kanjeng Nabi. Minimal secara globalan jenengan pun nate mireng nate mengetahui. Wulid Nabi Makata dan lahirakan ing dalam Mekah. Wa buaitha lan diutus biha ing kelawan Mekah. Wa hajarulan hijrah ilal Madinati marang Madinah. Kanjeng Nabi niku dilahirakan teng Mekah. Angsal wahyu kenabian juga teng Mekah. Kemudian hijrah teng Madinah. Watu fialan wafat fiha ing dalam Medina. Watu filan den kubur fiha ing dalam Medina. Wa annahu lan satu hune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abyadul launi. Petak kulit. Abyadun niku petak al-launi kulit. Warnane petak petak kulit. Wa annahu lan sa temene Kanjeng Nabi Muhammad iku akmalun nasi sempurna-sempurnane menungsa kholqon ing dalam kedadeane wa khuluqon lan akhlake kholqon wa khuluqon kholqon niku maksudnya fisike nggih kedadeane niku maksudnya fisike ganteng maksudnya terus niku Kanjeng Nabi Muhammad niku ganteng
kholkon akmalun nasi sempurna-sempurnane menungsa kholkon ing dalam gantenge katas niku nggih saged utawa akmalun nasi sempurna-sempurnane menungsa kholkon ing dalam dedege utawa fisike katas niku wa khuluqon lan ing dalam akhlake akmalun sempurna-sempurnane menungsa ing dalam akhlake fisike juga sempurna akhlake juga sempurna niku Kanjeng Nabi. Wa yajibulan wajib ngalahi ing atase wong mukallaf aidan kale meneh ayya arifa yen to ngawruhi nasabu ing nasabe Kanjeng Nabi min jihati abihi saking arah ramane wa umihi lan arah ibune. Niki nggih wajib mengetahui nasab nggih. Nasab niku wajib jenengan wajib mengetahui. Niku teng perjanjian wonten nggih, teng perjanjian wonten jenengan saged teng perjanjian bab pertama napa nggih niku. Fa amma nasabuhu anapun utawi nasabe jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi saking arahe bapake. Fahuwa mengutawi nasab niku Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Naldor bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudur bin Nizar bin Mu'ad bin Ngadnan. Bari ngapalaken nyimak wonten perjanjian wonten nggih. Niki Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Naldor bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudur bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Nah niku Duki Adnan siji loro telu siji loro telu papat lima enam pitu wudu sanga sepuluh sebelas rolas telulas empat belas limolas enam belas pitulas wudulas sangalas rong puluh selikur rolikur rolikur turunan luar biasa menawi kula lanjut dengan kan ngerti canggah atau buyutnya siapa bisa jempolan nih ngerti nyong buyutnya siapa jempolan canggah siapa jenengnya jempolan niki dugi rong puluh turunan dugi berikan dubur wa aman nasabu anapun utawi nasab Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati ummi saking arah ibune fahuwa mongko utawi nasab iku Sayyidina Muhammad bin Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhroh bin Kilab mendugi binan iki siji loro telu papat lima enam dari arah ibunya saking arah ibune mung dicatet 6 to mriki. Wa kadzalika lan kaya mengono-mengono. Ya jibung alahi wajib ing atase mukallaf. Ayarifa yan dang ngawruhi auladahu ing pira-pira putrane Kanjeng Nabi. Wa hum utawi putrane Kanjeng Nabi iku sab ngatun pitu salah satu utawi kang telu iku zukurun lanang warbangatun
lan sing papat niku inathun estri. Watar tibuhum utawi urut-urutane putrane jeneng Nabi fil wiladati ing dalam kelahirane iku al-qasimu setunggal qasim wa huwa awwalu auladihi sallallahu alaihi wasallam. Putra mbarepe jeneng Nabi niku qasim. Kemudian nomor kali Zainabu Zainab. Nomor tiga Ruqayyah. Nomor sekawan Fatimatu Fatimah. Nomor gangsal Ummu Kulsum. Nomor enam Abdullah. Losim, Zainab, Ruqayyah, Fatimah, Ummu Kulsum, Abdullah. Wahwa muqallabun bidhohiri wa bitayyibi wa kulluhu min sayyidatina Khadijah. Nah niku wau sing saking Sayyidah Khadijah. Nah sing nomor pitu wasabingu utawi kan nomor pitu Ibrahim. Wahwa min Maryatul Qibtiyah, saking Maria Qibtiyah. Kula baleni pertama niku Qasim, Zainab, Ruqayyah, Fatimah, Ummu Kulsum, nomor 6 Abdullah niku sing saking Khadijah garwa pertama, sing terakhir niku Ibrahim. Ibune Ibrahim niku Maryatul Qibtiyah. Niku wajib kados niku nggih mengetahui minimal mengetahui bahwa Kanjeng Nabi niku nggadahi putra pitu. Qasim, Zainab, Ruqayyah. Jenengan mbayangna Qasim niku opo Qasim? Jeneng matakna jeneng ben wonten kelalen. Qasim opo Qasim? Zainab okae wong kana. Ruqayyah wong kana. Fatimah okae. Atas niku nggih ben mboten keliru. Matakna jeneng Qasim, Zainab, Ruqayyah, Fatimah, Ummu Kulsum, Abdullah lan Ibrahim. Niku pitu putrane Kanjeng Nabi. Faidatun utawi ikilah faidah. Zawjatuhu utawi piro-piro garwane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allati kang tawaffa, kang napa wafat utawa seto. Iku tisngun. Sanga al-ula utawi kang dingin iku Aisyah. Wasaniyatu kaping pindho iku Hafsah. Wasali satu utawi kaping telu iku Sauda. Warobiatu utawi kang papat iku Sofia. Walhum satu utawi kaping lima iku Maimunah. Wasati satu utawi kang enam Romlah. Wasabingatu utawi kang pitu iku Hindun. Wasaminatu utawi kaping wolu iku Zainabu. Watasyatu utawi kaping sanga iku Juwairiyah. Wahuna utawi mukono-mukono garwane Kanjeng Nabi iku ummahatul mukminina dados ibune pira-pira wong mukmin radhiyallahu taala anhunna ajmain. Muga-muga paring ridho sapa Allah anhunna saking azwaj ajmain halas kabehane. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fima ing dalam barang yajib kang wajib. Nah niki perkara wajib malih ngalam mukallafin ing dalam mukallaf opo ada'uhu au tarkuhu. Nah menawi wau niku wajib ngaweruhi minimal ngerti tok atas niku cukup. Nah niki perkara wajib ada'uhu au tarkuhu, wajib ngelakoni atau ninggalna atas niku. Perkara sing wajib ngelakoni utawa ninggalna atas niku. Niki pun masuk pembahasan fikih. Wau niku tauhid atau ilmu kalam, akidah.
Niki pun masuk pembahasan fikih. Ya jibu wajib ngalakuli mukalaf ini ngetes saben-saben wong mukalaf. Apa ada ujamingi mak nekani saben-saben sekabane barang au jaba hu kang den wajibake kang wajibake sapa Allahu Allah ngalahi ing atase mak. Waya jibu lan wajib ngalahi ing atase mukalaf. Ayu adiyahu ing yento nekani utawa nglakoni ngalama ing atase barang amarohu kang perintah sapa Allah hu ing amarohu kang perintah ing barang sapa Allah Allah bihi kelawan mak minal ityani saking nekani bi arkanihi kelawan rukun-rukune ma wa suruti hilan sarate ma wa tajanubi lan ngedohi mubtilatihi ing piro-piro batale ma wa illa kana angin ono opo ma iku batilan batal wajib jibulan wajib ngali ngatasi mukalaf hina taklifihi ing dalem taklif dewasa ngala fi'li kuli wajibin ing ngatasi ngelakoni sabuza berkang wajib kodarong alahi watarki kuli muharamin lan ninggal sabuza berkang den haramaken dados kelolaan panjenengan dipun wajibake menjalankan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Maksudnya menjalankan hal-hal yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan utawa hal-hal yang menjadi larangan Allah atas ini. Sing diperintah dilakoni, sing dilarang aja dilakoni, atas niku. Niku juga wajib bagi saben-saben wong mukalaf, wong dewasa. Faslun utawi kelah pasal fil ahkami ing dalam pira-pira hukum asyariyati kang bahasa syara. Adinu utawi agama, iku ma barang sarongahu kang nyarakake sapa Allahu Allah lanakat dumateng kita minal ahkami saking pira-pira hukum wahia utawi pira-pira hukum iku alwajibu wajib wal haramu haram wasunatu sunnah wal makruhu makruh wal mubahu mubah wal batilu batal wasohihu lansah. Nah itu hukum niku wonten pira wonten pinten nggih wajib haram sunnah makruh mubah batal. Mboten gangsal napa nggih. 1 2 3 4 5 6 ta mriki 6. Wajib lawane haram. Sunnah lawane makruh. Sing teng tengah mubah atus niku. Teng mriki istilahe wonten batal. Batal niku batal kaitannya kali haram niku nggih. Utawa batal niku ketika berkaitan dengan syarat-syarat sholat, berkaitan dengan sholat, berkaitan dengan wudhu niku wonten batal. Berkaitan dengan tata cara ibadah. Tapi ketika berkaitan dengan makanan niku wonten haram, wonten halal. Nggih. Niku maksudnya al wajibu wajib niku berkaitan dengan tata cara ibadah wajib sholat rukun sholat niku wajib sholat atas niku wajib wudhu rukun wudhu atas niku wasunatu nek sunah niku sunai wudhu dilakon yang sel pahala mboten dilakoni mboten nopo. Makruh juga berkaitan dengan ibadah, mubah juga enggih, batal enggih.
sah, teng mriki wonten sah juga niki. Teng mriki disebutna pitu nggih, siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Hukum niku wonten pitung jenis. Siji wajib, loro haram, telu sunnah, sekawan makruh, lima mubah, enam batal, pitu sah. As-sahihu sah. Atas niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa umurud dini utawi pira-pira perkarane agama iku arbangatun papat. Ahaduhuma utawi salah sijine papat iku asidku bil kosti, jujur temen kelawan nejo. Wa maknahu utawi maknane, maknane asidku bil kosti iku al ngibadatu, ngibadah bin niyati kelawan niat, wal ikhlasi lan ikhlas. Ngibadah niku temenan niat lan ikhlas. Saniha utawi kapindone iku sihatul ngakti, saeh akad. Wa maknahu utawi maknane sihatul ngakti iku ayak takida yento nekodake annalloha satemene Allah niku wahidun sewiji. Wa annahu utawi satemene Allah iku mutasifun dan sifati bikuli kamalin kelawan saben-saben sifat kesempurnaan. Munazahun kang sepi ngangkuli nuksonin saking saben-saben kekurangan. Mun disebut waunge perkarane agama niku wonten sekawan setunggal niku nejo. Niku asid kubil kosti, nejo kelawan temenan, niat, niat temenan. Nomor kali sihatul ngakti, saeh akidah. Akidah niku bener, leres. Yakni ngakidah nekodake bahwa Allah niku sewiji, Allah niku nggadhe sifat kesempurnaan lan sepi utawa bersih saking sifat kekurangan. Kula wau mun crita Gusti Allah niku adil, adil Gusti Allah niku mesti sempurna. Terus niku Gusti Allah Maha mendengar. Pendengaran Gusti Allah niku pendengaran sing sempurna. Lan sak piturute mriku Gusti Allah Maha melihat, nggih penglihatan Gusti Allah niku Maha sempurna. Sepi saking kekurangan. Menawi pendengarannya menungsa niku anakalane sempurna, anakalane kekurangan. Umur nom niku teksi sempurna, tapi begitu wis tua terus tuna, tuna rungu. Terus niku niku menungsa. Tapi Gusti Allah niku mboten. Kawit zaman rindu ki zaman ngenjang niku tetep kados niku sempurna. Salituha utawi kaping telune papat niku alwafa'u bil ngahdi. Wa maknahu utawi maknane alwafa'u bil ngahdi itu niku ayyu adiya yento nekani alfaraidu ing pira-pira fardu fi waqtiha ing dalem wektune, tepat waktu. Nepat alwafa'u bil ngahdi niku tepat janji, nepati janji. Arobinga robingu hautawi kaping papate papat iku ijtinabul haddi, ngedoi batas. Makna hautawi maknane ijtinabul haddi iku ayajtani bayanto ngedoi maharimallahi ta'ala ing perkara kang den haramake, kang ngaromake sapa Allah subhanahu wa ta'ala. Pun ngatos niku pun ngantuknya pun semantan mawon gih, ngapunten ngantuknya semantan mawon saking kalau cakap semantan. Karena lo bertanya ngapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.